Nuwun, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pamirsa, menika SMK Negeri Setunggal Pleret badhe ngawontenaken ujian praktek basa Jawa kanthi materi tembang mocopat. Sakwangke lare-lare ujian setunggal mboko setunggal kanthi lampah dodok saking Jawi dumugi wonten ing ruang ujian. Lajeng bibar menika lare kasuwun saged maos tembang ingkang sampun dipun temtuaken saking notasi saha cakepanipun. Mas Davi sampun siap? Sampun, Pak. Ya. Monggo tembang menika dipun sekaraken kanthi sae. Monggo. Ciro ro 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 ciro ciro lu kumrekut ing prataruna cici ciro lu ciro ci nemo nemo kadya ubal ingkang geni ciro lu luro ci namo namo luro luro ci dadi toya mring berjuang nem ci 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 ciro lu ciro cinem gayuh karaharjan yakti ciro ro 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 ciro lu karahayontan keri cici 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 ciro luro ngoyak kamulyan puniku lumo mo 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 namo luro luro ci pranyata nora gampang nem ci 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 ciro lu ciro cinem den bisa nahan diri
nem ciro lu ro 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 ci nem ci ro lu ro gelem prihatin aning sadengah wayah. Matur nuwun Mas Davi saking tembang sinom kinunjing laras pelok padheteng. Menika ujian praktek tembang mocopat tataran SMA SMK mligi wonten ing SMK Negeri Setunggal Pleret. Supados samangke saged kagem gladi putra-putra ingkang badhe nyinau babagan tembang mocopat. Cekap Mas Davi sakmenika monggo saged medal saking ruangan.